duit utang dulur saiki urung mesti disilehi. Lho, ngono ora. Utang dulur urung mesti disilehi. Iya. Wong gak ora gampang dipercaya umpama utang ya ta ora. Iya bener. Lah iya mulane kuwi. Sapa sing diutang tak dongakno lunas, muga-muga sing utangi lali. Oh ya mesti amin amin amin. Omonganem. Lho sing duwe utang lali dongane melek meneh. Melek piye kok? Lho nek sing diutangi lali Sing diutangi minggat. Wah iya. Aku jane rene iki ndredeg aku asline. Dredege perkarane apa? Ora ana perkara apa-apa. Lah piye? Aku urung mangan kok. Ya Allahumma. Lah komah kan kene tak rewangi urung mangan batinku gugup lagi perjalanan to. Terus? Lah bareng tekan kene malah lepas. Yo Piye jajal? yo disyukuri ya. Yo disyukuri. Yo nak lepas ora apa-apa. Lah iya no. Saiki warga kene iki sing luar biasa. Luar biasa nih. Sedekah laut. Sedekah laut. Iki sponsore apa no? Lho, Sponsore kipas angin. lho. Masa nggih, Bu? Lho kok ora kuwi lho. Kipas angin iku diuripno iki kipas angine pirang iji nganti kene bantere. Iki mono ora kipas angin yo Piye kok, Mas? til. Aku nganti ape nguyuh bingung kok. Urusane kok bingung. Lah piye aku wis kebelet nek yo le. Kebelet. Kebelet nguyuh ceritane. Iya. Aku meguru des wis kebelet mlayu meguri. Mlayu. Ah ape madhep ngulon ceritane. Mati bulan. Lah ana wong aku ngono. Heeh. Tak adepno kuwetan aku noleh ngulon ngene. Ora roh angin buanter. Kuwatung iku salah kocar kacir tok bon. Kuwi Nyipat kiraiku kabeh kok. bodho. Nguyah iku didelok-delok go angine parek ndi. Nguyahe madhepe ndi. Lah iya ngono. Berarti nguyuh ku yo penting no. Nguyah iku penting. Upama madhep ngetan, Madhep ngetan ora oleh. sebabnya apa? Madhep ngetan iku barengi srengenge. Jemudule srengenge. Jemudule srengenge. Wah, cemorot ambek srengenge. Berarti ora entuk ya. Ora oleh. Upama madhep kidul, Idul ya ora oleh. sebabnya apa? Sebabe nak nguyah madhep ngidul iki kowe nyaingi Nyi Roro Kidul. Ngono. Ora oleh. Nek ngono aku yo nguyah madhep ngalor. Lho, malah ngadep ngalon. Ora oleh. Kok ora oleh? Kowe nak nguyah madhep ngalor. Madhep ngalor. Wong mati ku ngujure ngalor. ngalor. Kowe ape nguyahi wong mati? Ora entuk ya. Lah iya ora oleh. Madhep ngulon. Apa meneh ngulon tambah gak oleh. Sebabnya apa madhep ngulon kok ora oleh? Kiblat ki madhepe ndi? Lu madhep ngulon ah. Lho, Wah nguyahi wong salat berarti. lah iya. Dosa kowe malah. Sing bener berarti uyuh sing apik madhepe ndi? Sing apik madhepe mengisor. Kok ora malah kleru kowe? Kok iso kleru? Lah iki nguyahi bumi. Oh bumi mbok uyuhi mbok anjak, mbok yak-yak ya meneng ae. Bumi mboke sapa? Weke wong wedok. Berarti nguyahi wong wedok. Oh iya no. Lah iki bumi. Buyu lanang apa wedok? Wedok. Lah iya, kowe tumok bakmi. Ora tumo. Lah iya mulane kuwi. Iya ya. Mergo wong wedok iku penting. Sing penting iki wong wedok lho. Ora iso. Iki diomongi kok malah. Ora iso. Luweh penting iku wong lanang. Sing kandha sapa? Lho, takoki seminake. Pak, penting wong lanang apa wong wedok, Pak? Oh, wong lanang. Wong wedok, wong wedok kok. Saiki wong wedok. Wong wedok. Mergo wong wedok sing iso ngirit-ngirit. Mergo wong wedok menteri dalam rumah tangga. Contone wong wedok iso ngirit iku piye? Saiki wong wedok bukai kaya 20.000. Terus, Ditukokno beras, tukokno lawuh, terus. dimasak sak keluarga mangan kabeh. Lah saiki nek wong lanang duit 20.000. Ngirit Ditukokno rokok dibadhok dhewe. Lah iya gitu apa Tebu? Ayo, hidup wong wedok. Walah apa kowe wong lanang apa? Saiki sawangan sing kudung-kudungan ki. Lho, ketok pantes, ketok ayu. Lho ya ta ora? Nek wong lanang ki apa? Alah ya Allah Gusti. ora iso. Alah capingan lho kaose ngono iku. Ngirit-ngiritan iku wong lanang. Kok iso? Wong lanang saka omah iki wis pedhaan. Wong lanang wedaan wong lanang Kok wong lanang wong wedok. Iya, boros saka omah iku wis wedhaan. Iya. Wedhaan, wedak saiki barang dengah. Ya. Lho ana pipa, ana ines, ana latulip, ana pon, wage jemuah kliwon sak aduh. Iku wedak apa pasaran? Wedak ana pon wage kliwon. Lho maksude iku lho sing wedak-wedak merek wedak iku lho. Lah wedak sing marai apa iki jenenge
apa jenenge kuwi? Moglo. Ha iya. Hah, iku larang. Larang. Aku dhek ingin nukokno adikku. Iya. Entek 55. Apa? Wedak bloko lho. Iya. Urung skin apa? Urung skin fresh care kuwi. Raine iku masuk angin piye? Lho kok masuk angin? Skincare, skin fresh care. Wis ganti? Ganti mbok kono. Skincare. Ya, urung skincare. Wedok saiki kok. Wah. Lho iya no penting kok. Terus urung apa iku? Apa? Lisefisitik. Lipstick. Ya, So. lisefisitik saiki Lipstick. lipstick. Ah, lipstick saiki rena-rena. apa merke? Lho, kok merek ana sing dioles. Ana sing ditemplekno bloko. Iya. Lho, saiki rena-rena regane larang-larang, Til. Lho, zaman saiki yo Zaman saiki nek gak apa-apa kanggo wong wedok. ora iso piye? ngirito lanang. Lho, berarti wong wedok boros. Lho, ora wong lanang metu delok ketoprak trimo sarungan karo nggawa baldu. Lho, Tapi kan pantes wong wedok timbang wong lanang. pantes manggon ndi? Lho, wong wedok ketok ayu-ayu. Ketok apa iki jenenge pantes, yo ta ora? Iya. Lah nek wong lanang iki nglomprot kok ora kompeni awake blas kok. Tapi kan irit. Lho, irit apa? Nomproto iku tergantung wong wedok. Kok ngono? Wong wedok nak gelem ngopeni wong lanang yo gak wetok ngapret bloko. Carane piye? Lho, ngono iku carane. Ya. Isu digawekno wedang kopi. Terus Lho, bar digawekno wedang kopi ditawani sarapan. ngono. Lho, iya terus ditawani adus. Iya. Dijikokno anduk. Terus Lho, ngono iku wong lanang barek. apa nang kene ana? Oh, gak ana, Bu. Wong lanang nek dikail kopi, dikail sarapan ora mungkin. Wong kene jam 2:30 wis lunga menyang nang segara. Alah. Yo ya. Apa kowe? Mergo banyu munggah iki jam 3. Mulane Tapi yo tetep irit wong lanang. kok iso iku lho. Lho, wong lanang ngene iku nak ape budal delok ketoprak. Ya, Lho, ngono iku wis nembek balane. janjiane piye? Halo, kowe nang ndi? Walah, Oh, zaman saiki. zaman saiki sume HP. Iya. Posisi ngono. Ya terus. Posisi. Wah, aku ning omah. Ayo budal delok ketoprak Ngono. Iya, terus diparani kancane. Ya, Aku bareng. Ora Pak motor. Lho, lapor Pak motor. Grapyak iki mlaku bareng. Aku bareng mau cedak. Iya karo udat udul dul. Walah, Dul. sangu ta orang niku. Ora sanggup trimo supun 20.000 lho, Til. Halah. Ngene mbok omongno wong. Nyawer e. Lho ya kepe nyawer wong lanang-lanang go nyawer ke nyawer ta ora. Bojo mbok sangoni nyawer piye yo? Lho iya wong kene kok padoni. Wong kene kok ana nyangoni bojone go nyawer ya. Lho mulane kuwi. Wong wedok iki patut disenengno. Paling ora tekono gelang mas, kalung mas lho. Lah kok gopo? Gopo? Goblok. Lho ben seneng atine kok. Saiki wong wedok tekono gelang mas, kalung mas ora seneng takoni. Bu. Nak ditukokno gelang mas seneng. Ngono mbok sangoni nyawer. Iku goblok iku jenenge. Iso goblok Nyelakakno. iso nyilakakno. Saiki tak takoki. Takok. Wong wedok metu nggo gelang emas. Lho iya no gelang mas. Kalunge emas. Iya. Ali-ali emas. Lho iya. Ngono iku ora nyeneng-nyenengi wong apa iki maling. Nak dijambret. Lho, nak dijambret wong wedok metu nggo kalung emas. Iya. Glunting bokonge karo digelno. Iya. Kling Walah. lho. Ngono iku ora nduk bokonge bariku ndelok kalung emas terus gelang emas. Wih, Kudu dijambret ora? Duh, iya iya. Lah iya, tamangka gelang iki larang. Larang loh. 15 juta. Loh, iya mesti dong. Lah iya. Saiki kok gelang mas, kalung mas kok nyilakakno. Nyelakakno Lho ngono kok. kudune iki ditukokno apa? Yo. Tukokno Apa? Ayo. gelang karet ta apa? Gerang karet jebobet cangkem kono. Lah api lapo kok iso? Mbok tukokno apa? Gelang mas ora entuk. Yo. Kalung mas ora entuk. Ana Til. Piye? Untu mas. Untung mas. Untu mas. Weh tumok ora? Apa? Ana begal. Heeh. Begale untu mas. Terus begale awak kok cangkem ngono. Tumok. Ora tumok. Lah iya. Aduh,
nek mbok owok-owok terus yo tumok cangkeme. Iya, Dek iki. Kok. Oh, Dek. Dikek hiburan. Dikek hiburan. Lho iya no, mau dangdut campur sari wis. Heeh. Lho iya no, saiki nuansa. Ah, Jawa. Arab. Ala Arab. awake dhewe lho. Apa? Kalah ambek cah wedok. Kok iso kalah? Lah apa cah wedok sawerane ki roh pira mo? Dihitung ngono 2 juta kok. Mosok Kan dia nih. ora sah meri. Lho, Kandeng. Wong wedok iku golek dhuwit gampang. Lho iso jelas no. Angger bokong di Digolno. sisihno ngiwa ser Piro? untuk vario anyar. Lho. Iku lagi ngiwa. Iku ngiwa. Wong wedok bokonge Diubah nang nengen ses. apa? Lho, PCX lho. Walah. Buke dungu. Iku nek nengen karo ngiwa. Urung maju mundur. Nah, saiki mundur sik, mengguri sik. Nak mengguri. Iya. Jret. Apa? Innova Reborn. Walah. Masam. Iku lagi ngiwa nengen mengguri. Lah, Lah terus saiki digolo mengarep karo dundut ayo. iya. Tut tut tut. Apa? Omah sak sertifikate. Walah. Masam. Dadal nak wong lanang. Maksudnya iki omah sertifikat iki apa? Sertifikat. Oh, Sertifikat. sertifikat omah. Oh, hak nama langsung. Hak nama langsung. Dadal nak lanang. Lanang. Lho. Bokong apa? Megol ngiwa. Ngiwa. Diel. Oh, kelangan Vario. Megol nengen Megol ngon del kelangan PCX. mengguri. Mengguri del. Apa? Utang tanggane. Lah nek mengarep del. Langsung nek RSJ. Lah apa? Bento. Kelangan bondo pirang-pirang. Kowe kok ngelingno Pak Amel lho. Pak aku gede. Kowe Pak Amel nang RSD. Alah, Oke, nggih. Ayo saiki Oh, diatur siap. hiburan. hiburan. Mau nyanyi wis. Nyanyi Kowe wis. karo aku solawatan. Solawatan. Loh iya. Iya, solawatan Paling yo. ora solawatan nuansa religi. Kowe yo iso solawatan. Oh, kok ora iso piye kok? Iya. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Monggo apa? Solawatan nih. Lah iya. Lah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wes selam kabeh Oh berarti iya. ngene. Salatullah salamullah Ala Tuhan Rasulillah Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. jeng. Nah, iki tak poro kanthi lho. Ngono. Oh iya no. Iya, iya. Kudu siap kowe. Sugeng rawuh para pamirsa. Wonten mriki ana tontonan apik. Aduh, Oh, kok mangkel. piye? Siram lo blereng, kena srengenge nyelorot. Tak buka ben pikiranku kebuka ngono lho. Ngono. Iya. Oh, Ini tak iya ora apa-apa. sugeng rawuh para pamirsa. Monggo pinara ingkang sekeca. Amirsani pagelaran kita. Sanika toprak Cakrawijaya. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah Ala Yasin Habibillah. jeng. Jeng. Oke. Oke. Menawi kersa enggal-enggalon Budal wonten desa Mentala. regane murah ora neko-neko. Abrek murah mung 50 yuta. Hop. Sik, ketoprak nek 50 juta iki umum kok piye? Lho iki apa ra tanggapan kowe? Kowe nak tanggapan iki 50 yuta. Heeh. Kowe seneng ora? Lho ku tawakno 45 dinyang kok. Iso 50. Lho nak 50 bayarannya mudak ora? Heh? Bayarannya lho mudak ora? Yo gelem aku. Lah iya aku ya gelem kok ya. Ngono ya. Iya. Oke. Sore iki ra ana hiburan. Hiburane ketoprakan. Warga pendok sing duwe hajatan
ya muga-muga regane lancar. Nggih. Kowe ora penak iki lho. Piye? Muga-muga gampang golek pangan ngene lho gampang. Golek pangan rezekine lancar. Amin Allahumma Amin ya Allah Subhanahu wa taala. Aku iki seorang dagelan Panggeanku ning panggung hiburan. yen tak sawang penontone akeh tenan. Sing nonton guri lali kotangan. Kowe ngurusi kotange wong nonton barang lha apa? Heh? Adek sing guri ra kotangan iku. Lah aku roh Kotangan yo. ora kotangan. Lho kok iso ra kotangan? Lho sing delok lanang-lanang tok lho. Apa duh kotangan? Iya. Lah iya. Dalu nggih. Dalu wis dalu ayo diaturi apa selakon. Diaturi apa? Ya muga-muga sabubaran nimbali pagelaran ketoprak Cokrowijaya. Dongakno ya Mas ya. Sedaya warga masyarakat Pendhok tansah pinangangan seger kuwarasan. Amin. Murah sandang murah pangan. Amin. Didono saka sengkala. Amin. Dicedhakno ing rezeki sing kathah barokah. Amin Allahumma. Amin. Ayo diaturi apa? Apa? Ibuke ngersake napa? Pupusin nelongso. Pupusin duet. Pupusin nelongso duet. Duet. Sak Kena apa sikapmu? Saiki wis beda. Ses. asih. Monggo sinarengan Cokro Wijaya. Muga-muga dilancarno kabeh urusane. Iya no. Amin. Amin Allahumma. Wah jebule nek kene ana sing ngedumi banyu barang iku. Kok iso kedumi iku dodol lho, Re? Dodol. Dodol iku. Lah iku dikekno wong. Lah, gak. Aja kekno-kekno wong iki. Rumah saku nek kok sponsor ngono lho kok panitia iki sing nonton didumi ngono kan. Zamane ngene iki yo kabeh iku penggawean halal pokoke. Ayo monggo Mas. Monggo Mas. Kene opo sikapmu saiki wis beda kowe ninggalke aku bentengke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis beda ayo lumut ing pinggir segara wayo.
iki satenan